Mas Pujo Suloko Gandul. Pujo Sewok. Ketok ae Wahyo Budoyo. Wahyo Budoyo. Pangkur kuwi jelas Pangkur Buaya. Waduh. Lah nggih, aja muni Wahyo aku iki tas pengajian ning kula ning. Cecake Pak Gita mriku. Lah nggih. Mong sliramu kang dadi dadi. Lenang Edi. Kita telenging ati. Pik sarane. Narsian terus piye, Mas? Narsian terus piye? Lirik nek wis mek. Kok ngiri sampe entek bondone karo bapak. Bu Susi temen iki, Bu Susi. Bu Susi. Nek isa iki, Pak Pujo karo Bu Narsian pas roman. Bu Susi kok sebeng matane. Kok cekan tak ngendi ku nyangkut. Terus karo riwari iki. Lah iya, pancen cemburunan ya. Sutradarane sing ngatur. Waswas anggonku nunggu Mas, ketemu kita ganti. Loh, nih aku golek sambritan sing nah, kula niki ada ketu enggal jane. Iki lho, Mas Nusa. Sesen gitu Mas Mantok, arep tak gawe iki cuma kok sungkan. Sampeyan pes apa ngono kuwi ae. Ngono kuwi. Waspada. Waspada. Goyo gawe ukuran yo kira-kira. Masa sawo karo wolu kabeh. Ora pesen kowe salah ya. Ngene dikolehi kaya. Pesen dadi wa. Kang Mas Prabu Ndoro Ati. Sunta Dewa lek yo dewa iki. Arep. Kakak, sekarang guri ya bakal ketak. Lagi dintani lah mas. Orang bakal guyu nih orang tekan guyu. Oh banyak orang dia agak sih dintani. Iya lah, iya lah. Nasi muni orang kaya kan ya. Pesen aku sombeng belakang wilo kublok wilo 6 seket murah aku ayo. Tidak. 6 seket. Eh badimu akeh. Kamu gak kaji buat dia gue. Iki ta Pak. Kopi harga 250 belum 650. Nanging amung leledo. Enak. Mung sliramu ngeli ngono. Ngeli ngono. Oh sak cecuke ya. Dan rikala jaman siramu nate ngendika sing di tak nyangane iku nek dielek diguyu kancane tresno lahir terus ing pati dagelanan milih santen banyak lucu nih lewat ukuran monggo ini tidak bisa nembang mas turun mas aku suruh dari jangkep dari jangkep lah ya jangkep sasmito monggo niki sinten sing badhe ngaturaken memane Wiwin Wiwin ayo Wiwin ora dipokon ngerasa aku ora tak kon nyanyi nyanyi kali yo si pripun. Lah lah ndang ngarep kancane. Alah dhewe nyabet aku kok ora kadanan angel metu bocah iki kok. Lah dhewe ndo. Ya sing di penggawean dhewe kok nggo. Ya campur sari aja.